Kang beca rodane ana telu, sing numpak ayu-ayu, wonge rada lemu, pipine kaya bolu. Bang becak rodane ana telu, sing numpak ayu-ayu, wonge rada lemu, pipine kaya bolu. Kang beca rodane ana telu, sing numpak ayu-ayu, wonge rada lemu, pipine kaya bolu. Bang becak rodane ana telu, sing numpak ayu-ayu, wonge rada lemu, pipine kaya bolu. Kang beca rodane ana telu, sing numpak ayu-ayu, wonge rada lemu, pipine kaya bolu. Bang becak rodane ana telu, sing numpak ayu-ayu, wonge rada lemu, pipine kaya bolu.